dipercaya nanging iki kudu tak rasa dua bagus bapu jane ngati ojo nganti kowe mlecani janji tak buktekne aku bisa gawe urip mulya nanging rekoso aku lila insya Allah dikabulno pancen abot nanging ana hikmahe muga tresnaku bisa rampungno abot tresnaku sing tulus dispelekke wong tuamu amung mereka bondo donya tresnaku ora dipercaya nanging rekoso aku lila doang bagus bapu jane ngati ojo nganti kowe bencani janji tak buktekne aku bisa gawe urip mulya nanging rekoso aku lila insya Allah dikabulno pancen abot nanging ana hikmahe muga tresnaku bisa rampungno aku tulus jiwa raga insya Allah dikabulno pancen abot nanging ana hikmahe muga sayangku ora dilalekno hilang semua janji
semua mimpi indah. Hancur hati ini melihat semua ini. Lenyap, telah lenyap kebahagiaan di hati. Ku hanya bisa menangisi semua ini. Hancur hati ini melihat kau telah pergi. Langit menjadi gelap berkelabu, menyelimuti hatiku, mengubah seluruh hidupku. Mengapa semua jadi begini? Perpisahan yang terjadi di antara kita berdua. Ku akan menanti sebuah keajaiban yang membuat kita bisa bersama kembali. Hilang semua janji, semua mimpi, mimpi indah. Hancur hati ini melihat semua ini. Lenyap, telah lenyap kebahagiaan di hati. Ku hanya bisa menangisi semua ini. Hancur hati ini melihat kau telah pergi. Langit menjadi gelap berkelabu, menyelimuti hatiku, mengubah seluruh hidupku. Mengapa semua jadi begini? Perpisahan yang terjadi di antara kita berdua. Ku akan menanti sebuah keajaiban yang membuat kita bisa bersama kembali. Langit menjadi gelap berkelabu, menyelimuti hatiku, mengubah seluruh hidupku. Mengapa semua jadi begini? Perpisahan yang terjadi di antara kita berdua. Ku akan menanti sebuah keajaiban yang membuat kita bisa bersama kembali. Besak mestine ati iki nelongso, wong sing tak tresnani plenjani janji. Apa ora eling nalika semono kebak kembang bang ijoning dodo. Kepiye maneh iki pancen nasibku, kudu nandang lara kaya mangkene. Paramo ati iki yen nyawang sing anyare, ora ngira jebul lambis wae. Mas
Rakatra Geng matur suwun. Apa mriko kahanan uripku iki mlarat bondo seje karo uripmu Wasu aku nelongso mereka kebaca tresno ora ngira saiki ning citra kepriye maneh iki pancen nasibku ora busuk tenan to gae kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebol amis wae ke apa salah awakku iki kowe nganti tega blenjani janji apa marga kahanan uripku iki larat bondo seje karo uripmu aku nelongso merga kebet tresno ora ngira saikine citra Rakatra Geng matur suwun nuwun inggih proses budhe kakung talah putri Kamulya sampun paripurna masukatan wonten ing saten menika saking PBS nalika semono sliramu ngucap janji tresno janji marang keluarga ora bakal aku sia-sia nanging sliramu wis citra ngelaleke janji dek semono ndika gawe ati gelo gawe ati karsaya nelongso wis lilano aku ninggal lunga wis ra bisa aku ngempet lara wis lilano aku di sanding wong liya
ora usah nangis. ngaleke janji dek semono diko gawe ati gelo gawe ati tarsaya nalongso wes lilano aku ninggal lunga wes ra bisa aku ngembet lara wes lilano aku di sanding wong liya kowe aja ngrasa ngersula kabeh iki wis jalane kudu ngaku dhewe-dhewe wis lilano aku disanding liyane. Duweku mung rasa tresno duweku mung rasa sayang nganti nyawaku tinggal keroko rasaku ra ilang tresno ning jero dodo sing tak jaluk imbang ngono masih yo aku rasuke pondok oh yen digawe lara sapedote nafasku mong kowe sing tak tunggu ora ana liyane sing ning atiku saunjate nyawaku ora ngale tresnaku ademe angin dalu dadi saksi bisu duweku mung rasa tresno duweku mung rasa sayang nganti nyawaku tinggal keroko rasaku ora ilang tresno ning jero dodo sing tak jaluk imbang ngono masih yo aku rasuke pondok kaya digawe lara sapedote nafasku wong kowe sing tak tunggu ora ana liyane sing ring atiku saunjate nyawaku ora ngale tresnaku ademe angin
padha sing tak jaluk imbang ana asio aku rasuke bondo yen digawe lara sauncate nyapasku mong kowe sing tak tunggu ora ana liyane sing ning atiku sauncate nyawaku ora ngalih trasaku ademe angin dalu dadi saksi bisu sapedote nafasku mong kowe sing tak tunggu ora ana liyane sing ning atiku kowe mbiyen ngomong tresno janji ra bakal ngeliyo jaripun mantap atimu bakal ngenteni baliku si sewetan Kartonyono aku pamit bablas lunga pandongamu sing tak jalu aku bakal mantuk rino wangi aku kelaboni penmu tangi-tangi petuan bayanganmu neng pikir iki bunga ati sing tau duweni bendino tak rasani iki aku bali nengawi aku tekonake janji kutha iki jen ngangeni siramu tak anti-anti ning alun-alun ngawi rasa iki isih padha ora ana sing beda madhep mantep karo kowe yen ra kowe ora wae kowe mbiyen ngomong tresno janji ra bakal ngeliyo jaripun mantap atimu bakal ngenteni baliku si sewetan Kartonyono aku pamit bablas lunga pandongamu sing tak jaluk aku bakal mantuk rino wangi aku kelabon limpenmu tangi-tangi petuan bayanganmu neng pikir iki bunga ati sing tau duweni bendino tak rasani saiki aku bali nengawi aku tekonake janji kutha iki jen ngangeni siramu tak anti-anti ning alun-alun ngawi rasa iki isih padha ora ana sing beda adep mantap karo kowe yen ra kowe ora wae PBS originalnya Indonesia.
sewu bapak kalih ibu dinten niki boten siyos mantu pancen kahanane angel wis ora bisa dieyel timbang koronane nyebar donyane sansaya ambyar nyuwun sewu kanca lan sedulur resepsiku kepeksa tak undur senadyan wis DPD kor catering lan kabeh vendor akhire kudu tak cancel ketimbang aku dicekal Gusti kula salah nopo rabine kok dibatalno wis kadung nyebar undangan malah corona menyerang Gusti kula sampun ikhlas keterak COVID-19 yen pancen ngene dalane tak golek dina liyane mugi yo angsal hidayah rapi ora kudu mewah sing penting sakinah mawaddah warahmah nyuwun sewu bapak kalih ibu dinten iki boten siyos mantu pancen kahanane angel wis ora bisa dieyel timbang koronane nyebar donyane sansaya ambyar nyuwun sewu kanca lan sedulur rasa kesusu mas resepsiku kepaksa tak undur senadyan wis DPD kor catering lan kabeh vendor akhire kudu tak cancel ketimbang aku dicekel Gusti kula salah nopo rabine kok dibatalno wis kadung nyebar undangan malah corona menyerang Gusti kula sampun ikhlas keterak COVID-19 yen pancen ngene dalane tak golek dina liyane mugi yo angsal hidayah rabi ora kudu mewah sing penting sakinah mawaddah warahmah sing penting sakinah mawaddah warahmah originalnya Indonesia
karo kowe karo dekne bisa ku among dongane uga langgeng selawase lungamu ninggal kenangan tak kamu ngirim undangan bacot ke tali katresnan yen pancen kuwi jalane tak trimo keputusane aku tak golek liyane satenane aku sayang jerone atiku iki bakal kelangan tak ikhlasne kowe ngilang senajan biyen kowe wis tau tak sayang tresnaku kok sia-sia ninggal tatu nembus jroning dada muga kowe ora keton cakak mantan matur nuwun copot aku kuatne karo kowe karo dekne bisa ku among dongane uga langgeng selawase lungamu ninggal kenangan tak kamu ngirim undangan bacot ke tali katresnan yen pancen kuwi jalane tak trimo keputusane aku tak golek liyane lungamu ninggal kenangan tak kamu ngirim undangan bacot ke tali katresnan yen pancen kuwi jalane tak trimo keputusane aku tak golek liyane Dik kowe aja kemayu senadyan wis sukses uripmu elek-elek biyen aku wis tau keringetan bareng awakmu ora masalah kowe ngenyek aku sing penting aku wis tau jeru ngomong pira ragamu tak dolke bengkok bapakku kowe urung ngerti sapa aku ratu YouTube sing paling wayu wasu minggat saka ngarepku kok tak pacaraimu ora masalah kowe ngenyek aku sing penting aku wis tau jeru ngomong pira ragamu tak dolke bengkok bapakku kowe urung ngerti sapa aku
kowe aja kemayu senadyan wis sukses uripmu elek-elek biyen aku wis tau keringetan bareng awakmu ora masalah kowe ngenyek aku aku engkau jeru ngomong pira ragamu tak tolne kok bapakku kowe urung ngerti sapa aku jalukane Mas Nanda ya YouTube sing paling wayu sing gata saka ngarepku timbang tak pancaraimu ora masalah kowe ngenyek aku penting aku wis tau jeru ngomong pira ragamu tak suwek duit tanggapanku kowe urung ngerti sapa aku ratu YouTube sing paling wayu sing gata saka ngarepku sayang timbang tak pancaraimu Mas kowe aja kemayu ganti wis sukses uripmu elek-elek biyen aku wis tau keringetan bareng awakmu dik kowe aja kemayu senadyan wis sukses uripmu elek-elek biyen aku wis tau jeru karo awakmu ora masalah kowe ngenyek aku engin abas wis tau jeru ngomong pira ragamu ndo sayang tak boleh pekok bapakku kowe urung ngerti sapa aku ratu YouTube sing paling wayu minggat saka ngarepku sayang mengko tak picek raimu ayo song Sugeng rawuh Maheswari Channel kang sampun rawuh matur sembah nuwun. apa salahku saben kowe tarsana su Siti mong kanggo jalaran ora liya wong aja perpisahan sapa sing wiwiti lan uga sapa sing jalari atiku sing wis tresno tenanan jebule ngomong kanggo dolanan eling apa wis ra eling nali
rasaning ati mangke wis kenaris pasti aku kudu bepisan seprene konku sesambungan tega temen kowe ngidrani janji nganti bisa nglarani ati kepengetan sliramu kok tega ninggalake aku aku mung meleng janji seliraku aja nganti lali seprene aku isih tresno ning ati aku tetep gelo sapa kuat nglakoni yen nyawang wong sing tak tresnani lungguh jejer lan sesandingan ki momen tamu ora karuan gelo rasane ngati apa iki wis ki nares pasti aku kudu perpisahan seprene gonku sesambungan tega temen kowe nidrani janji nganti bisa nglarani ati kepengetan sliramu kok tega ninggalake aku aku mung maling janji sliramu aja nganti lali saprene aku isih tresno ning ati aku tetap loro BBS oke. Yo